Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in. Ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadrotal muhtaramin dan kita muliakan para wali, para ulama, para kiai, para kiai, para sepuh, para sepuh, para sepuh, langkung-langkung dan kita muliakan Al-Mukarram Bapa Kiai Kaunan Simbah Kiai Solihun Panjenenganipun Simbah Kiai Abdul Rosid Al-Ustaz Al-Ibin Al-Habib dan kita muliakan dan kita muliakan ugi Panjenenganipun Bapa Kiai Fakih Al-Hafid Bapa Kiai Zaini Bapa Kiai Jazuli Bapak Kiai Jarwanto, Bapak Kiai Badri, Panjenenganipun, Bapak Kiai Yasin, Ustaz Giri, Al-Karim, Panjenenganipun, Bapak Kiai Haji Hasanuddin, selaku pimpinan Jamaah Al-Hikmah, Jawa Tengah, Mukhalid Kulo, Rancang Kulo, Panjenenganipun, Bapak Kiai Haji Zainuri Ketua Al-Hikmah Kabupaten Semarang Rencang-rencang Kuraparatur Negari Ketua Hormati Bapak Kepala Desa Luek Beliau yang kita hormati Kita muliakan Perwakilan saking Kepolisian Perwakilan saking Rekam Kuramil Langkung-langkung panjenenganipun Ya mending rekam suara nih Anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Anyaran Gambaran Sing kula yakin niki dereng gajian Soalnya nembe wingi dilantik Jadi corong mangke ninggal ini ora pati akeh nggih tulung di ngapura Senajan nyambute suwi Panjenenganipun rencang kula Bapak Siswanto Sarjana Hukum Sebagai mawan hadirin wal hadirat rencang-rencang jamaah al-hikmah ingkang mugi tansah Dipun muliakan dari Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma amin Kita dereaken yang usahakan roh syukur Kalaupun engkau ganti sikah afiyah Kita setia sakit majahah Lampai setunggal ibu ibadah Meninggih dikrul mau Muga-muga bekti panjenengan sedaya dateng para leluhur dateng para usul makbul tinampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kita ajakan rasa syukur kan diwasan alhamdulillah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Selawat lan salam kita sakunjuk datang ngarsa dalam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang estu-estu kita sedaya ngimpi-ngimpi kanthi tetunggo muga-muga kita sedaya termasuk umat ingkang pikantuk syafaat Allahumma amin. Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Donga terakhir kawula wau maturaken. Muga-muga kita sedaya termasuk umat ingkang pikantuk. Niku maknane kata ngendikane Kanjeng Nabi ingkang ujung saking ngendika niku dawuhaken nek sesuk niku ana bagian saka umatku sing tekaning ndoto iku ora tak daku dadi umatku dadi wonten umat Kanjeng Nabi sing jeneng akhirat niku ternyata mboten didaku umatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh-dawuh mboten niku
secara implisit dipundhawuhaken ing salah setunggalipun dawuh sing jane niki sepele. Ya cara jawane niku wonten wong Islam kok mboten peduli maring urusan-urusan keislaman, maring urusan-urusane wong mukmin, dawuh Kanjeng Nabi falaisa minna. Mula wong Islam sing ora peduli karo agama Islam, sing kaya ngene iku sesuk ora termasuk umatku. Naudzubillah min. Mula para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mula dalu punika kula njenengan sedaya ruhe niku namung takarrub tadarrub mangunake awak minangka le dadi anak, mangunake awak minangka le dadi putune mbahne, mangunke awak le minangka dadi buyute mbah buyute kanthi nyelenggarakaken hall tingkat desa luwih ingkang dipun sengkuyung kalian sedoyo masyarakat luwih mugi-mugi istiqomah. Allahumma amin. Disengkuyung sedoyo masyarakat gerdana didukung maksimal kalian aparatur negari menenggi bapak kepala desa pun didukung kali sekelas bapak kepala desa gerdana dirawi kali yang terhormat anggota dewan ustop top saking tope akhirnya ngarepe sing ngaji ning ngampe ora napapane. Dung. Ah, kelakon. Wacara sing gedhe-gedhe gedhe-gedhe gedhe ning perkara cilik nganti lali. Apa niku nyugoi wedian. Ora ngono hadirin wa hadirat rahimakumullah. Niku jenenge nakis. Nakis niku pokoke donya niku ora oleh sempurna. Lene dunia niku sempurna menungso niki mangke penyakiti layak tego senengane kebablasan. Long wedok niku kalau setuju ngontrol wong lanang ngusuli ngrembugi urun rembug nesu nesu sitik ngenten niku kalau setuju wong niku ngibadah. Salah siji tengere wong lanang sing ahli swarga yaitu wong lanang sing gelem kalah lan ngalah maring wong wedok. Amin. Niki tenangan iki. Istu. Wong lanang niku sing sabar. Alasu ikhluqi zaujati. Wong lanang kok sabar ngrekso cerewete wong wedok. Niku dijamin kalian Kanjeng Nabi pikantuk ganjaran mithla ajri Ayyub. Wong lanang niku dijanjekake pikantuk ganjaran kaya ganjarane Nabi. Ayo Allahumma. Allahumma. Mergo napa? Kamulyan ukhrawi, kamulyan sing bangsa akhirat niku teng donya niku mesti dikemuli kalih perkara-perkara sing dhaif. Perkara sing dhaif niku perkara sing apes. Apes niku manane ya. Kae wedang kok ndadak nunggu disenggaki ngono sing. Mula lan kae wedang rawani saka ngarep saka mburi. Wong nyugoi kok saka mburi ya apa ora. Ora mutu to. Maklum. Wis nyugoi keri. Mula niku ana cap kaki tigane. Sapaki tiga niku wedang sing kanggo panas dalam. Niku rumangsamu terus aku penyakitan kabeh. Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mula kal niku pinile. Urusan ngekoli para leluhur niku nek teng jaman liberal, jaman akhir ngeten iki mboten bonafit. Cah kuno, cah desa. Cah pinggiran. Ora kentes. Padahal sing nganggep kol niku werna-werna ngoten niku asline cah meleke kurang bengi dolane kurang adoh. Napa meleke kurang bengi dolane kurang adoh. Dadi ra pengalaman. Kita apa ya mau kuwi-kuwi kon ora tau gelem sinau. Dijangane jangan bening terus ora tau jangan lodeh. Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah.
Quran niku ndawaken niku kanta. Nek aja mok paksa Quran niku dawuh kaya sing karepake. Mboten enten. Nek ana tamu iku kek ana wedang ya kopi ora ya aku wa terus tambahan ucap kaki tiga dawuh ngono iku nang Quran kados teng kita mboten enten. Mboten enten dawuh ngoten niku sing wonten niku nek ana tamu mulyakno. Manifestasi implementasi wujud nyata iki basane rada keren mergo teng gurune kula wonten yang terhormat anggota iki tak sebut terus pokoke ben suku jajal makke kula krungu ninggali pira jane le pidhato kesuwi mawon ora ora iki sedulure kula kula ngrungna putra saking setra mantan kepala desa Kawengen cek kurang terima meneh terus dadi anggota. Lu bocah kok menangane kaya ngono. Niki sedulur kali kula. Mula uga jlokono kaya kula napa mboten sere. Mangke ujug-ujuge kok karo Pak Surya dasar kali. Ya Allah. Kurang rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mula awake dhewe niku teko keri. Nek teko keri betul sing ngene. Di mana nih konteks mulia ketamu itu? Iku kaya apa? Niku genu nazil manazil. Bimayus kanubi. Sendadar ke tentreme. Dusumu itu apa? Gram pak, kurang gram, 5 gram untuk cukup. Yo mas 5 gram. Nek sing kelas tentreme kurang kilogram yo coba paksa nganggo 5 gram. Kok gone 5 gram yo tetep cerewet deh nek. Apa napa betul-betul? Kita kawan. Nggih. Niku manazil, Pak. Nggih padha urung karuan wong niku nek disuke wedang terus langsung dimplok, diuyuk, dikokop dereng mesti. Nyugi wedang wayah ngaji niku asli mung ge wangun-wangun. Lah syukur mangke dibungkus terus go bali terkena motor, alhamdulillah. Kopi-kopinya ini bungkus plastik. Nah orang yang ditakar mentahak. Sekira sekarang saya uang atur juga di duit betul apa-apa. Jadi betul usah ngeyel, kok teko keri kok ngeyel. Apa? Teko keri kok? Ketok nek betul ngilmiah nih. Iki tentang sayen, iki tentang ilmu. Iki tentang keilmuan, nafsu, musalah kese. Nanti lo, nafsu salah kese, ini kok maknanya mau khasabah kalau dia. Kuih sopok, bujuni ku lo pak. Lho nek kaya ngene iku nek cara kowe, nek cara sayang, nek cara ngilmu. Irung mletek. Lambe jedir malah sing kandel dhuwur ngono iki ngono iki ayu ora? Ayu. Nggih mboten ayu, Pak. Lho ngono kok ya kolu kowe. Wah nggih pripun karang nggih, Pak, jenenge jodho, Pak. Nek bangsa kepeksa-peksa munine jodho, jodho niku ndomire teng walakang sanasi bagamina dunya. Kaya-kaya ku ora kuliah, mun ning pawewe Gusti Allah. Sing elek-elek mbalekne Gusti Allah. Tapi nek ditakoki lho, bocah bani, wayu janggute lancip mentek-mentek garone kula. Wayu yo ongke niku dawa niku Pak critane. Pak kula ngampe 3 dina 3 bengi niku le poso muteh niku. Kula terus sowan Mbah Kaonan niku paringi jajah. Batalan glugu terus waca ping 71. Mati terkelmut nika kula, Pak. Alhamdulillah paringane terus saged kecekel kemantil-mantil dak iki. Dadi sing nglambene niku terus critake carane. Gusti Allah bas mboten disebut. Niku padha karo wong critake aku. Lha wujudmu iku ora krana wong tuwa ora wonten, Pak. Saiki endi? Pun mati, Pak. Ora tok kok iki lho, mboten mati. Lah nane wong tuamu iku ora nduran wong nang ra. Yo ten jane, Pak. Tak kok nggih bae kula, sing ngadi teng sarean kula. Tau kok engko nggih mboten mati. Dadi pantangane ndomir mung ndomirna. Nek sing apik-apik kowe dhewe nek sing elek balik ke Gusti Allah. Iku penyakite menungso, muga-muga teng luwih mboten enten. Allahumma. Amin. Niku nyata. Mergo napa? Nglakoni khol kaya ngeten iki, makome ngabekti. Mula pengajian khol niku ruhe yasinan tahlilan. Tahlil niku bondo. Sedaya teng tahlil niku perintah Quran, perintah hadis. Cara mengaplikasikan, cara gembolake, cara nglumpukake niku jenenge ijtihad.
Ijtihad niku usaha sing tenanan nyedak maring Gusti Allah, pengadilan akhirat sesuk sing nentokake. Jadi bisa ngeyel-ngeyel, mergo dhewe iki wong kok sami carane mulyake tamu maknane dhewe. Kula nek cara ndurya kali cara kula pun beda meneh. Cara ndurya cara sentra niku pun beda meneh. Pun beda carane mulyake kudu piye. Tentamu Petro ting luwek hampir ade iki kudu saka metese terus manter rene kok nggih pun benarak niku ting arpa mampir ora perlu repot-repot to sing di omah wong jenengane napa mam nek takoki keng budi dik jero omah iki aku legake aku ketemu sliramu monggo mesti lebokke jero wong tenanan kok napa legake ngoten niku nek legake wong nek legake tenan gawe kopi ngoten niku mestine gelasnya gedhi jane iki ora tenan iki gelasnya cilik kok nek asline wong wangun-wangun timbang digojloki wah kelase kol pendukunge Pak Lurah ngebon anggota dewan wedange cilik kacak kuwi nunggu digojloki mentune ha masyaallah karena begini iki mboten tenang niku. Bengi niki tentang matut mantes ke awak leda di anake Pak Nenggok nih. Mangun ke awak leda di putu nih Mbah nih. Le mangun ke awak leda di buyu nih Mbah buyu. Dan niku ibadah kolbiah. Niku ora tentang pinter-pinteran nih balapan dolor. Nawa balapan dolor. Dolor niku nek bosone Quran ya tafakkarun. Bosone afala takilun niku nek basa Qur'ane niku nek makna kitab ana to sliramu ora anduweni akal. Nek basa Gandaria utekmu nombi. Wong ngaji wis wengi maule sambutan wedo suwi-suwi ngono ki ya apa arep kok suwek-suwek kanggo ngaji. Utekmu nombi. Ya. Kata-kata niku. Jadi bahasa makna, bahasa mukrot, kali bahasa tafsir itu pun betul ni. Mulyakno bojomu, kewajiban wong wedok ni, teng wong lanang ni tu ngabekti yo mulyakno maring bojomu. Anak teng wong tuwa, alah, kata dawuh Quran ni, anak kudu mulyake nang wong tuwa, mulyake nang wong tuwa, mulyake terus. Nah konteks mulyake beliaunya cek nom donya kalau beliaunya pun sedo pun beda warna, beda cara. Ini gue baru rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mula dahulu niki ibadah dolor, ibadah dolor niku ibadah mapan kiawak, mapan kiati, aku iku sopo, tukule suwe ngendi, duwe wong tuwa pura, saiki nom di, mbahmu nom di, buyutmu nom di. Dua ibu sahibul ikhya yurfa'ul ada anil amwat bidu'a il ahya. Nopo anggota dewan niku terus dadi karpet diri kan? Umpomo ra dipilih karo wong kira-kira dadi nopo ya? Batan sing pilih jenengan kok tata kok sing gajian jenengan kok Pak Sis? Sing pilih siapa ini? Jenengan kok sing gajian siapa? Sih. Dari gajah makin tiga ke jenar kok kayak bujone Pak Sih. Gajah. Ini sebetulnya itu. Ini arah cek askalek lo tak bongkar kap beteng begini. Sampai gajine piro, tunjangannya piro, proyeknya pun apal kap beteng lo nih. Ya kan harus dengar ampun, Gus. Rokok sak dos. Ini contoh mana, ini kita ngurungan orang mati. Awake dhewe wasilah. Wasile napa? Nganggo donga. Donga niku penjalukane makhluk dhateng Allah Khalik. Awake dhewe nenuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah nek wis bicara Gusti Allah aja pernah mamangake kuwasane Gusti. Nek awake dhewe ndonga ya Allah mugi jenengan paringi ngapura leluhur kula, jenengan slametaken bapak mbok kula, jenengan ngapura kabeh dosa pak mbok kula. Gusti Allah niku gadai kewenangan yamkullah ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Gusti Allah wis nulis abang. Nek abang niku dikersake malah dibusak karo Gusti Allah ganti ijo. Niku kewenangane Gusti Allah. Wingi pas mati dosane akeh.
Aku dan anak rada gede ngaji mondok terus perlu jawab iya ha ngerti ndongaake ngerti yasinan lan sak pundolane seiring waktu berjalan iki anak niki takon rupadoro nyedang pengira akhirnya dongo kali pengira nanti apa e paham dongo sing paling mandiku dongo sing dibarengi nganggo sedako akhirnya wong Jawa niku gampang anggere nuwun mesti sedako apa iku upo niku sego apes-apes yang apes betah itu budayanya orang buduh budayanya orang wah surah-surah karuan gentangan itu ya betah itu gak kuplok kui kuplok itu suka India sehingga gawe urung suka orang Islam nah benek itu lo sehingga orang Cina undiamu itu orang Jepang gue tau wudhu orang sehingga undiamu gengetan ulah gak kudungmu sehingga yang di garmen tak kok komisionernya kan orang Islam apa orang Islam itu. Tapi wonten syariat sing ala kutun bi akhil insan. Pabrik iku wae wong ora sing Islam, bener nih. Tapi awake dhewe duwe niku dong niku nganggo ilmu tijari. Apa iku tetuku bek, lo tuku wae. Mula nek wis bicara tuku iku ora kudu maring padha-padha wong sing agamane is. Wong niku bek, bek niku tetuku. Kula nek panen pari ditebas karo wong non muslim, mboten napa-napa. Kerja nang pabrik sing jebul pabrik iki wong non muslim, mboten napa-napa. Wong lek dibayar niku lek nyambut, ya iki ora kok dodolan iman. Mboten. Suami wah wis sajadah apik. Sajadah apik mendul, mewah. Wah niki berkah niki. Wih, susah kan bisa deh. Wah niki bekas sepak Mas niki. Wah sampah yo. Nggih. Pengurus anak tua jangan tengah itu gue, lu kok bisa menduwe, aku mau colong ayo kuok tau nih ya cara menduwe ini nyolong, gak bawa gue wali ya haram gue ini ya, haram gue pas, udah dingin apa kan apa gue cara munyok itu jenisnya ala kutun bi'aki hil'in syari'ah anmudah, alati syara'ah Allah salah si jinin iku gawe noto hubunganmu karo sepodo-podo menungso senajan agamane beda nanti lho, ini marai dolan kurang adoh nih waktu ini waktu sidi-sidi karena ini beda, karena ini beda ini kan urusan domo, domo ini takobal wa ausin dengan tapi Gusti lan jenengan duge akan wong Gusti Allah nyetake menungso wague iso kok wis ireng cilik cepluk rambut keriting mambu sisa rambuté kuning ngono kok yo urip. Ngoten iki. Wis iso kok. Ya Allah. Sing lanang ganteng, wah sing wedok mecucu. Nek bengkem telat. Ngono iki yo ana durya niku kathah mriki mboten nenten. Allahumma. Allahumma. Ngoten niku. Ya Allah. Nyetake wong niku warna-warna. Aku lita amumin talihada mulai awal Gusti Allah nyiptake arah tujuan itu pun ketok ngaji kok kali-kalingan godong ngalamat ngantuk mbon ngaji kok panggungnya nang buri woy kok oleh panggungnya ngelendetan ngantuk mbon arah ngantuk itu nak tinggi-tinggi kalau tiri-tiri itu orang bakal ngantuk lagi karena Gusti Allah mampu pergokahanan yuk kira-kira pergokahanan isi itu lho akhirnya ngantuk. Jadi kenapa mawon? Jadi mulai manggonmu nang dikit entok nasib. Mula goblok itu likur goblok edw. Mboten napa-napa sing penting gembulan para ulama. Allahumma. Amin. Wasilah dateng ambya. Allahumma. Amin. Ali takarok maring pangeran. Allahumma. Amin. Awake dhewe mboten becike pintere, mboten becike baguse, mboten becike warna-warnane, ning becike sifat butuhe maring Gusti. Allah. Iku mangke sing dinilai. Mula wong tamune akeh nek wayah digawe niku mesti wong gapyak. Ora wong pinter, ora wong hebat, ora wong sugih, wong sing gapyak ahli mesem. Niku ora iso di setting-setting, tasau biaya niku tarunan. Mula nek wong sak taun-taun mecucu telung sasi sak durunge kok digawe kok berusaha mesam, mesem gapyak karo gapyak mringas karo mringet mungkur dekne niku lho omong ala dapura sapa cocok cakep mate mas kok padune mate gawe. Lacut kayak dia, aduh buah. Orang apa mau dengar tadi gue? Orang mandi. Ini gue bodo karo. Kelumnya aku masjid, wayar Ramadan, ngari ngaji wayar Ramadan, wayang dungduman fitrah ngaku nih, sabillillah.
Sabilillah kok sesasi kok. Sabilillah itu fil hauli ing dalam toto setahun. Setahun itu ahli nyapu masjid rakyat tang seminggu pisan. Ahli marai ngaji rakyat tang seminggu pisan. Ahli adzan rakyat tang rong minggu pisan. Tapi mutawaliyah, mutawaliyah itu terus. Mula kalau niki ya setahun mumpi bisa. Setahun mal pindho niku berarti sesiji jenenge komat, ngono mawon. Asline niku perintah niku sing cetha. Masuk masna wa sulasa wa rubah niku nyamari ngoten iki. Ketuputan-ketuputan nek ora dicethokke bahaya. Ketuputan niku menang karepe, menang tobat, biasa ning ilmune rada telat. Mergo mati ambek ora seneng dadi wong pinter, ning pengin dadi wong sing patuh. Maring aturan Gusti Allah, maring tuntunan Rasulullah. Mergo pinter niku nggih bahaya. Penyakit niku lisaikin niku ilatu. Penyakit niku kentes kementes. Nanti niku konpres, kudu dilurah terus dadi DPR. Mulus kancane ra. Daftul balayane niku. Le sambutan suwi luwe, le pidato suwi luwe, le nyambut geladrah luwe. Ning lak tinggalane akeh. Niki jenenge daful balaya. Nyumbutke awak le nyambut suwi. Le nyambut suwi kok tinggali kok 500 ah. Kacang kuwi. Mbak jagang kena opo? 500 e lak tengah akeh. Jadi semakin wangun, wangun ki apa? Tingkat selamat ini semakin tinggi. Niku sami ya, apa wangun menunggu gele dadi anak, apa wangun menunggu gele dadi bojo lanang, apa wangun menunggu gele dadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing iso jawab atine dhewe. Kulo nek Pak Sis niku kulo kenal suwe. Wong e apikan. Ngeten iki delok teratake akeh, panggunge gedhe, suguhane wae sing ngaji telung werna. Iku berarti ki ragate akeh. Niku minimal tetep 2 juta minimal niku. Ana 2 juta tenan gedhe ya ku ya. Ya Allah. Lha ngeten iki nek boten tak cetak-cetake urung karuan nek akeh lho. Ana tapi biasane sing dikeki ya sing paling cedhak, yo dengan pura yo anane iki sesuk gampang. Biasane ngoten iki ku apal wong-wong ngoten. Ya Allah Gusti. Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mula yurfa'ul adab 'anil anfaqtu bi'anil anfaq bidu'ai ahyani. Ku maknane ijtihadiyah. Dadi maknane niku kudu set, kudu cetha. Mula dobel 3-4 ngoten niku wah perintah salah niku. Masna wa sulasa wa ruba. Niku formulasi. Niku tentang jalan keluar, niku tentang solusi ketimbang maksiat. Timbang gondol-gondol rono rene banding iki golek sing jembar golek getik sing mingkup ngono golek sing cucu kok ganti semuanya aku suruh rono nek diajah nek omah dedel nyuwel lemah kono nyuwel rono perkakan gedean ngoten niku akhire emas ta nek ngono emas nawa cek kurang barep sulasa cek kurang meneh barep niku formulas tapi batas niku asline dibatas kaya ngono iku lakon lakon kaya ngono iku lamun khif. Khif niku maknane kuatir. Allah ta'dilu fawahidah. Nek kuatir engko gek-gek arep iso gawe adil apa ora adil, Quran niku bali fawahidah nek ngono bojomu siji, siji wae. Mula asline sing ahli punjul saka siji niku asline ngibadah apa yang mergo nuruti nafsu ngoten niku ora padha cepet. Nah, asline perintah niku fawahidah. Nek ngono bojomu siji, siji wae. Kalau niku yo pengen double-double niku ning akhire mboten tak lakon. Mergo resikone gedhe. Dadi kulak ganjaran niate ning malah tekan ndoto kulak do. Niku sami kali ngaji. Ngaji niku niate ibadah, munajat, takarrub nyedak marang Gusti Allah, dzikrul umur al-mahdiyah, ngelingi perkara lawas, ngelingi wong-wong sing sampun sulanting pangeran niku ngafare dosa. Allahumma. Amin. Saking asike ngaji ngoten niku terus gladrah kesuwen dadek kancane gelo, ngoten niku tanpa sadar akle bali gawa dosa. Sing ngaji niku tanpa sadar bali gawa dosa.
Kuat gul dulu ngake, semongi ngaji lah rampung-rampung. Cegeger wae cendol ya ngopo ora migat. Dadi wong kedosan niku ora usah niat ingsun golek dosa, ala mboten usah. Dosa niku otomatis. Dosa niku otomatis. Otomatis niku tanpa niat, tanpa proses-proses yang warna-warna. Dari gula karo kacane dosa. Wis ngoten-ngoten iki. Kalau nak digulai teng hukum merorahmu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hal niku secara harfi dituding benar. Dongak no leluhurmu, dongak no wong tuamu, kiri mendongo wacak no yasin di kota. Nah momentum momentum dikeras sarawi ngilini bangsa setahun ngilini bangsa setahun. Niku akhirnya dijadini hal. Benar lo. Jadi kal niku penggaweane wong dolar, ora kok pegane wong kerja. Apa penggaweane wong dolar? Saisaku aku pengen bekti karo wong tuaku. Mergo bekti karo wong tua sing wis mati iku manjing ibadah birrul wali. Birrul wali niku fungsine gawe ilang dosa sing gedhe-gedhe. Ngoten, dosa maling sing temerus, dosa mateni wong, dosa zina, dosa ngrampok sakurip-urip maksiat. Mudawamia temerus iku boten sembarangan tobaté salah siji ning nganggo birrul walidain. Birrul walidain niku ahli ndongake maring wong tuane dhewe dhewe. Akhire gandeng pamonge niku santri cerdas lumpuke dadi siji akhire kol tingkat desa sing wau bicara arwah wae wis nglumpuk dhuwit 17 juta koma sekian. Iku tak cetak-cetak yang mergo nopo anggota dewane ben moya Allah iku. Lha wong kelas rakyat kacang atung wong ndoke wong biasa wae iso mlumpuke dhuwit semono akeh kok anggota dewan kok mung mangkat terus. Kacang atung kacang atung. Kritik ngoten iku to. Ya Allah, bon. Moga-moga istiqomah ini pun nakhali leluhur, Allahumma. Amin. Mugi-mugi makbul, Allahumma. Amin. Pun terakhir, kula jazai donga Jawa. Apa parang pak? Parang. Singkawan Jawa apa parang pak? Parang. Quran dawe liubayira. Apa singkau ucap kayu sempeting kau pahami. Minum ke alat nyambung ke awakmu maring pangeranmu. Al-musilah ilallah. Mula orang kesandung ini, ya Allah Gusti, astagfirullahaladzim, wapet ini. Burung karuan yang orang kesandung ini, jenengan apa ya galingan Gusti Allah. Diamuk sing wedok, nonton ini, terus ya Allah, ya Allah, aku yang pilih-pilih dewi, biar kaya orang cerapet kaya ngolong, kok iya kerajingan men. Ya Allah, ya Allah. Atak buat jagang lah, kumpul-kumpul, ya, gue liat sing kaya ngolong, ya angel men. Wes kok ngoten niku. Dadi anane niku tambah iman jenenge Yazidu, Yazidu wa Yazid. Tanpa sadar iman tambah Allahumma. Amin. Allahumma ubat-ubat iso mangan iso liwat. Allahumma ubat-ubat mugi pinaringan. Ampun kapan nggih pinah. Pinaringan niku maknane awake dhewe niku jujuk-jujuk digaeki tanpa njaluk. Sapa wong wedok semeten katae niki sing seminggu niki, rong minggu niki lah tau donga, ya Allah Gusti, muga-muga pakne niku diparingi kenceng sehat, sing gagah saged betah suwi. Sapa to? Ora ta? Ning lakoni napa mboten? Lakoni. Lakoni aja muni ora ngaku, ning jenengan ora njaluk. Ini dikei kali Gusti Allah, ini jenengannya pinaringan. Kalau mau nunjuk wedang, kalau ini gue juga ke wedang lah orang jalur aslinya. Jadi pinaringan yang mana ini ngerti nih? Lalu mau batu-bet, somangan iso. Ini ku mana nih minimal, punjol ini ku alhamdulillah. Ini nekakan penjaluk, berarti jenengan orang pati ahli ngilo. Kalau yang dikei ini, urung kau bermatur. Ini kok jalur umpah-umpah. Jadi idealis niku kena nek cara Pak Sis, tapi yo kudu realistis. Wah, nyimpen bulet bojo gagah gedhe dhuwur, ganteng putih, warisane akeh suwe. Oh, di pangkat nek bengi. Oh, kena niku idealis denane. Ning wong wedok yo kudu ngilo. Wong iki ping dicempu no kok. Ngimpine kok
Umpamane ngoten niku, iku jenenge muhasabah. Mulai dhewe niku wis pun apa sing apes nggih. Napa iso mangan iso? Kena gawe sang ngibah. Tak kunjul niku alhamdulillah. Allahumma ubat ubat. Iso mangan iso ibat. Allahumma ubat ubat. Mugi pinaringan. Allahumma ubat ubat. Iso mangan liwat. Allahumma ubat mugi pinah selamat. Allahumma ubat ubat isa mangan isa. Allahumma ubat ubat mugi pinah ringan selamat. Mugi pinah ringan selamat. Salli wa sallim ya iman ngaji kelingan ngomah kan tadi luar reban pun semantan dengan kita terakan mugi-mugi ibadah kita sedaya dalam menikah makbul tinampi dari Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Kirang anak-anipun agenipun kaulah matur datang badan sedaya dalam menikah kaulah nyewon pakutan kati sangat begitu ngomong inal tapi kan ya api ya matenanipun yai yai. Dan pengajian umum sampai nanti. Sudah balik nyumpah putengkan sangat. Kita akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.